Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyati ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina kitabal mawa'idhi fil ahadisil qudsiyati. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hati sanyar ya. Bismillahirrahmanirrahim. Al-mau'izatu utawi mau'izah pitutur al-hadiyatu ngasrota kang nomor 11. Iku yakulu ngendika sapa Allahu Ta'ala Gusti Allah Ta'ala. Ngendikane Allah, ya ayyuhan nasu iling-iling para menungsa. Innamat dunya angin pestine utawi dunya iku darun omah utawa panggonan liman keduwe wong ladaro kang ora ana omah iku maujud lahu keduwe dheweke wong. Wa malun lan bondo liman keduwe wong lamala kang ora ana bondo iku maujud lahu keduwe dheweke wong. Ya Allah wis ngumumke tentang sifate dunya nanggon pengendikane mlebu nanggon definisi hadis qudsi. He para menungsa sak temene utawa angin pestine donya niku omah utawa panggonan kanggo wong sing wong niku ora duwe nggon ning donya. Dunya niku panggonan kanggo wong sing wong niku ora duwe nggon ning donya. Niki maknane loro, bapak-bapak ibu-ibu. Makna pertama, wong lahir ning alam donya ya ora ndek apa-apa tenan. Dadi memang dinggonke ning donya ki sakjane ora ndek apa-apa. Nalika lahir kae kelingan ora? Mbok yo ora kelingan wong yo mikir brojol bengok-bengok.
Ya paling ora sing wis rada gedhe-gedhe, rada tuwa-tuwa ora nek ana wong arep bayen, keluarga bayen, anak bayen arep diputu, tangga bayen ngewangi-wangi ra weruh. Nek wong lair utawa bocah lair iki jan blas ora nggawa apa-apa, uga ora duwe apa-apa. Kuwi makna sing nomor 1 bahwa dunya niki panggonan kanggo wong sing wong niku ora duwe panggonan iki ya nyata. Makna sing nomor 2 mengke anggere muni jatahe nyilih nggon ning donya entek wong jenengan ning nyilih iki sementara iki. Nek ngaku aku iki ndak aku. Pokoknya tak rungkepi ngantek mati, mau mati tenan jenengan ngene. Wong dudeke kok rungkepi ngantek mati. Wong nyatane anggere saben-saben wong mati niku ya terus ora duwe kok baline nang gone Gusti Allah kana ki bali kaya nalika lahir kae. Lahir ra duwe apa-apa, engko bali ra nggawa apa-apa, jenengan ora paham. Wong paham kok nek karo lemah ngongsone ra ilang-ilang. Pak niku Pak, niku Pak. Riki nggone nyup niki lautan sih. Karo niki napa jenenge nyuwun ngapunten sing tunggusan iki rada dilirihke keseruan nganguk-nganguk ya. Volumene dikurangi ngoten lho. Rika nyup Pak, rika Pak. Penyilih terase tangga kae. Lah rupa aduh banget kok nyuwun. Ben nyilih terase tangga. Bapak-bapak ibu-ibu niki cetha. Donya niki iki ming panggonan kanggo wong sing wong niki ra ndek panggonan. Wis diomongi karo Allah lho, kanggo wong sing wong niku ra duwe. Dadi teniki niki kur dinggonke karo kur nyilih. Wong memang karo Allah wis diumumke wong iku iki ra duwe utawa le nafsiri ngeten kanggo wong sing wong niku ra iso duweni. Ora iso duweni dunya niki ra iso ya. Le arep duwe piye jal wong ya kok mbok duwe kaya ngapa secara status manusiawi le muni kono dituku terus kok diseni berbagai macam aksesoris kadonyan sing le muni kuwi ndak aku. Nalika dheke mati nyatane kur rebutan kok. Kur rebutan karo liyane nek kudune nek pancen dheke ki wong liya mati wae ra iso dheke mati niku wong liya ra iso ngrebut. Kudune lho ra iso pindah tangan malik dikuasai karo wong liya niku ra iso. Nek pancen kuwi dheke. Ning wong Allah wis ngumumke bahwa donya niku ki kanggo wong sing wong ki ra iso duweni, ora iso duweni nek jenengan paham. Sapa sing kuwasa duweni ngaku wong kok karo Allah wonge niku dipateni ya malik ra duwe tenan. Iki tafsir sing cetha men jenengan paham. Wong manggon ning donya ki asline ra iso duweni donya. Wong donya ki ndeke Gusti Allah. Bukti jelas konkret cetha angger wong niku mati nyatane ya sing lemuni ndeke we iso dikuasai liyane nyatane sok kerep-kerepe dienggo rebutan karo liyane. Lah ya nek jenengan paham wis rasa patek ngongso-ngongso to donya iki. Pokoke karo mlaku wae donya niku dikake jenengan
pinangka dadi titipan, pinangka dadi amanat, pinangka dadi isyarat jenengan kon gunakake. Nek cara donya cilik ciut, iki nek cara donya cilik ciut iki mung gambaran wae. Jenengan ki manggon neng lemahe ndeke kraton, dadi neng lemah SG. SG iki dudu sanggrahan. Nek sing rada tuwa-tuwa ki kelingan lho mbiyen sabone kono kok ya. Sanggrahan. Kelingan nek sing tuwa. SG ki Sultan Ground. Lah kita niku manggon neng lemahe Sultan Ground. Sing ten niku isane mengkur nggunakake hak pakai, ora iso gawe sertifikat atas nama, ora iso miliki secara resmi, paling ya mengkur hak pakai. Artine engko nek karo sing duwe sak wayah-wayah dijaluk, pihak-pihakno ming kudu ngulung. Karena niku ndeke Sultan Ground. Lah dunya niki ndeke Allah, jenengan ki mengkur sekedar hak pakai kon ngenggoni kon gunake. Kon ngenggoni kon gunake. Ora iso miliki secara full atas nama iki ndak aku niku sakjane ora. Mula nek jenengan paham dunya-dunya sing jenengan miliki iki isyarahe Allah kon gunake. Gunakno nggo ngeterke panjenengan sesuk nek mulih ki dadi wong sing mulya sebab nalika ning donya dititipi karo Sang Penguwasa kon gunake donya kuwi. Lah kok malah ra digunakake? Dititipi duit sak abrek-abrek ora digunakake malah mengkur do dimbake karo nggo nuruti apa sing dadi karepe. Padahal kon gunakake sing sekirane iso gawe panjenengan sesuk nek mulih mulya. Niki mengkur nyilih lho. Nang donya niki mung nyilih, dadi ora usah begitu ambisi, ora usah begitu seneng demen ngantek dirungkepi mati-matian, ora usah tak gunane. Mula manggatekke sakniki perkara duit wae nek ora ngandel. Gandeng jenengan iki ning donya niku mengkur sekedar dinggonke terus ora iso duweni donya niki, len duwe tek dikeki lan diamanati Allah. Mbok sakniki jenengan duwe mancake, ketoke wilangane kelong, wilangane entek. Engko isih njedul duwe meneh ngono kuwi sak suwene urip ning alam donya iki ngono kuwi. Engko terus duwe meneh. Contone duit sakniki digunakake. Sesuk tandang duwe meneh, burine tandang duwe meneh. Dadi nek jenengan paham banget kaya keten niku, ngelongi duit iki ora awel, wong yakin kok burine duwe meneh kok. Angel lho iki memahami ngene iki. Angel wong pancen watake cethile ra ilok-ilok. Wis anggar ketemu watak cetil wis wangel tenan. Kamangka sing jenenge wong cetil iki yakin welek tenan asline wong cetil. Welek tenan. Sapa-sapa sengit tok. Ngantek ana siji hadis niki urusan cetil ben iki nerangke iki sithik. Mangkel aku karo wong cetil-cetil mangkel aku. Kanjeng Nabi nate ngendika niki. Lama khalaqa tetkalane wis nitahake sapa Allahu Ta'ala Gusti Allah Ta'ala nitahake jannata ngadening ing swarga ngaden.
wa malan nitahake barang fiha kang ana ing dalem jerone swarga ngaden kala mongko ngendika sapa Allah laha maring swargane Allah nggawe swarga ngadenin nalika swarga niku dadi Allah ngiseni isine swarga dadi wa ma fiha la ngainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basar hadise ngono kuwi sing nalika swarga sak isine wis dititahke saking apike saking edipenine saking megah mewahe mripat donya ra kuwasa ningali kuping donya ra kuwasa ngrungokke bahkan ati-atine wong donya ra iso ngento-ento ra iso ngrenteke ra iso mbayangke saking apike isine swarga ngaden iku sing iso manggon ning kene iki ya beja kemayangan tenan wong swarga iki ya werna-werna ana swarga ngaden ana swarga liya-liyane rasah tak omongke wong iki wae ra do kepengin kok pirang-pirang swarga niku mripat donya niku lemune ngarani apik ning paling ya ming apik maksimale donya ning nek apik kon ngetke keapian swarga buah mripati sok saking kaget apike niku iso sok iso mlirik ra kedhep kadang iso jebol matane malah saking kaget apike jebol matane kuping ra kuat ngrungokke wah langsung budhek bab kuping donya iki kuwate mung ngrungokke grungungane sing wedok maneke kuat kuwi ya wangger sing wedok grumung kae ati ra kuat bayangke niku wis dadi Gusti Allah terus dawuh kala dawuh sapa Gusti Allah laha maring swarga dawe takallimi anti takallimi karena jannatan itu tak marbuta wedok siji nek cara nahwu sarape niku isim mufrad muannas mula le dawuh Gusti Allah takallimi anti takallimi omonga sapa sira swarga saiki wis sempurna wutuh saiki omonga takallimi kalat mongkon jawab apa swarga ngaden jawabe qad aflahal mukminun salasan hale kaping 3 iki tenan ten kitab Tambihul Ghafili sing do ngaji bengi kae sing sok diwaca Pak Catur, Pak Sulis, Pak Riyanto iki ana kitab neng kono kuwi ana isine ngono kuwi ning kuwi sing ndak dina maca mah lali lho ketok itu ora kelingan padahal ning Tambihul Ghafili state kuwi ndak dina maca ngono mah ora kelingan mula nek jenengan dong teriki niki lho bedane kula karo wong-wong kuwi iki nek kene iki ben nek ra sombong ngene iki mung ra ketok ya ini rak rada ketok titik ngono lho aku iki. Ya tetep piyek-piyekno jenengan iki ra gelem tenan nek kon ngakoni kula iki ra gelem. Iya menggo guyon men ora. Wong kula iki urip wis ora butuh pengakuane wong, nek kula wis memeng ngakoni ben ora ben. Wati kula wis tak tata tetep mlayu nggo Gusti Allah kok ya urip iki Gusti Allah. Lah kula yakin banget sing iso ngakoni secara kebenaran ya ming Gusti Allah, engko badhe ngakoni sing iso ngijoli ngopahe ya ming Gusti Allah. Sing iso ngekeki ijol, sing iso ngekeki opah ki ming Gusti Allah. Nek ming kok ngene kok niki ngopahi apa? Wong ora ngopahi apa-apa kok.
mah kadang sok njaluk. Adek ben ana sing tegel kok nang warung iki, gandeng jenengan kiai bayar iku ya. Lha terus piye iki aturan iki? Lah kok maku wae. Lha muni gandeng jenengan kiai bayar iku lho ben. Lah iki omong iki sadar ora iki. Ngelokke kula gandeng jenengan kiai berarti santri weng iki kok ngene iki saket. Makane iki ning Tambilu Ghafilin hadise ngono kuwi. Saiki kowe omong swarga ngaten, kolat mongko jawab ngomong apa swarga ngaten, jawab omonge qad aflahal mukminun. Qad aflaha temen-temen bejo kemayangan sapa al mukminuna wong-wong mukmin. Omonge swarga ngaten ngono kuwi le omong ambal ping 3 salasan. Qad aflahal mukminun, qad aflahal mukminun. Nek Jawa ya bejo kemayangan tenan kanggo wong-wong sing mukmin. Wong-wong mukmin iki sesuk calone manggon ning nggonku iki. Dadi bejo kemayangan, bejo kemayangan, bejo kemayangan. Ini haram tu utawa ini haramun. Nika ana lafaz ngono ki. Ini haramun likulli bakhilin. Ingsun swarga ngaten haram kanggo wong sing utawa kanggo saben-saben likuli, kanggo saben-saben wong kang cetil. Swarga ngaten kowe wis memproklamirkan, wis ngumumke pokoke ingsun haram nek dinggoni nggo saben-saben wong sing cetil. Dadi wong cetil iki ora bakal iso oleh swarga ngaten. Ndungluo saiki. Keconangan. Lah piye krungu cetil ngono terus sing krasa do ndungkluk sih kok. Sing krasa. Nek ra krasa ya tetep ndengongok kaula kobra kan lho. Tobat musuh wong mati rasa. Aduh wong cetil ki jan elek tenan. Ngantek swarga ngaten kuwi ngendika haramun, haram. Pokoke ra oleh manggon ning nggonku. Wong cetil iki haram manggon ning nggonku. Tur ya ora logis. Cetil ki sakjane ra masuk akal nek akale akal sehat. Wong saka lair ra duwe, saiki duwe iki sing ngekeki Allah. Maksude Allah ngekeki niku ki kon nggo golek swarga kuwi kok mah cetil. Kon nggo swarga kuwi golek duit gampang oleh ratusan juta, bahkan wilangan sing wis hasil dilumpukke miliaran triliunan. Lah kok ya mengkor semimpen kae kanggo ngopo? Nek dirasa-rasake galo kaya pejabat-pejabat kae sing do golek duit gampang. Lah kok mengkor dinggahke disimpen kae iki nggo ngopo? Selak mati lho sesuk. Mbok yo wis ayo iki pokoke arep tak nggo ngapling kraton ning swarga ngaden kono, arep tak gawe aku aja ngantek cetil. Buati gatekke tenan ngerti Aceh, Sumatera Utara ngono kae wis duit iki pokoke disiapke, tak ungak tabunganku kok ketoke mlumpuk sekitar 620 miliar. Miliar nek karo juta wae ben iki ming bangane ra omong pokoke. Upamane ngono kuwi tenan jenengan ki 620 miliar. 620 miliar.
Wah iki khusus nggo Aceh karo Sumatera Utara sing do bener-bener saiki ra ndi apa-apa muspra omah bondo sak kabehane wis gebacut hancur ana sing wis ilang keli ana sing wis kependem jan nika wis malik ra ndi apa-apa tenan mesake banget to ra ndi apa-apa nek nggone dhewe lindu kae sih ana tinggalan sithik rong itik angger bongkari rubu-rubuan omah kae ya meksa isih nemu kae. Bongkar resik-resik kae ya isih ketemu dompet cilik kependem kae je ya mbiyen. Isine 175.000. Lumayan. Ibu-ibu ya bongkar-bongkar kae isih nemokke dompet cilik isine ketoke rada lumayan kae 7,5 gram. Lumayan to 7 gram lho. Lah iki ora iso ketemu kali kabeh resik. Sing lemune sugih saiki kere. Jenengan di 620 miliar. Nek nyata-nyata ngono ki tak tuku akhirat, tak tuku swarga ngaten jikuk 20 miliar kirimke ndono utawa keke kono. 20 miliar. Kang Deddy Mulyadi niku ngirim mrono rupa bantuan makan pokok saantero nika nominale sekitar 15 miliar. Ditambah saguh gawe omah 50 unit. 50 omah. 50 ning omah. Wis pira ya niku jenenge ya mikirke akhirat tenan. Iki ming gambaran lho. Gambaran. Nek nggon duit miliar wis ora nyandak kok ya. Ora nyandak nek awake dhewe wong dibungi dus wae duse ning dhuwur terus ngene iki mau. Lah kok ora medun kae aku. Lomo tenan wis dadi wong urip iki lomo sesuai karo kemampuane dhewe-dhewe. Nek cara duit mampune ulung-ulung 2.000 ya rasah jigo pekewo ngulungono 2.000. Nek mampune 5.000 ya ngulungono 5.000. Ning duit bondo sing niku dititipke jenengan saka Allah ki manggunake dinggo tuku swarga ngaten kanthi cara jenengan ki lomo sing do duwe akeh aja ngantek lali zakat to. Zakat iku fungsine 3, nomor 1 dinggo nyelametke jenengan sak bondone. Sebab nek wani-wani ra zakat niki mengke bondo niku iso ngentekke bondo liyane kepara malah mangan sing duweni. Iki sing ngreka Allah. Jenengan tetep santai wong jak ra duwe kok. Mula ana sing jenengan mangan yo ben. Muni ngono kuwi ajak ra bakal mangan je. Sing nomor 1 niku wong sugih ra zakat iki bahaya karena iso mangan dheke termasuk bondo liyane. Ning nek zakat nyelametke awake dheke, nyelametke bondone. Sing nomor 2 kanthi zakat niku ngluwari status jenengan saka cetil dadi ora cetil. Engko nek zakat dipunjuli titik, donge 2,5% kok jenengan punjuli dadi 3%, jenengan diunggahke derajate dadi wong sing lomo saka cetil dadi malik lomo aman. Lomo aman paling tidak berharap iso oleh swarga ngaden iki wangun wong lomo. Iki cetha ping 3ne sing jenenge zakat termasuk engko liyane niku iso nglancarke rejeki karo nyelametke sak kabehane. Ning iso getel iso nglancarke rejeki nek ngandel mang praktek. Tenan mang praktek. Wong kula niku dina Kemis lagi wae bar lunga karo anak kula sing gedhe golek apa sing dadi kebutuhan. Lagi tekan omah ternyata ditunggu tamu. Kene wis sayah kesel ditunggu tamu. Karena arep ngundang pengajian apa ngopo.
Jebul omong dangkik kae, le omong yo halus kae, nyeluk kula ki Abah Yai ngono kuwi kok. Apa ora medeni wong. Nyeluk kula ki Abah Yai iki kula matur kaliyan Abah Yai nyuwun ngapunten kula wong mriki karo Allah dititipi simbok gek simbok kula ki komplikasi. Alhamdulillah wingi bar opnam 11 dina nang rumah sakit. Sakniki wis oleh mulih, tapi kontrol ada obat sing ora iso di-cover nganggo BPJS. Intine pokoke kula nyuwun bantuan ngono kuwi ya. Aku lagi ngrungokke dangki-dangki alus kae ngono mbrine ngono kuwi. Aku saking judeke kesele langsung kula dudut. Nggih niku kula isane ming bantu niki. Lah kok tak lirik klaru gedudut sing 100.000 wis waduh. Lah kek ning tas pinggang kula iki ana 20-an loro, ana 50-an siji, ana atusan siji. Karo 1000-an siji gitu ya. Dadi atusan siji, 50-an siji. 150 to kuwi 20-an loro. 190 karo 5.000-an sitok 195. Lah kok kula ndudut ki kleru sing abang. Bacot tak sodor kan tak jenguk bali ora penak aku. Oh sumpah ra ikhlas aku yakin kok. Waduh aku ki jenguk sing 20-an kok mau ki wong sing cacahe loro ki 20-an. Ajeng kula longi siji lah kok le ndudut kleru. Ya Allah. Kula yo ngantek mikir walah. Sik to. Ya wong agi nerangke wis ngonekke jenengan iki kadol tenan. Iki kaya ana sing jenengan, lagine kowe dhewe wis cetil. Iki ki rong titik. Waduh kok kleru 100.000. Jan rada piye ngono ae dina Kamis. Dina Kamis. Wah, wis gedhe-gedhe kae dadi ming karek eketan sitok 20-an loro 5.000-an sitok. Wah, wis pahit iki. Gek rokok kuntek rungono wong ngekeki ya aku yo. Akhire jengkel tak nggo tuku rokok. Tobat yang ngrasake wong sombong tobat yang bayane ra elok-elok sih. Ngejak mangan kancane we tembunge wis ra nyenengke kuping. Ming arep ngejak mangan kok dadak omong ngeleh ora. Ora tobat ya iki. Karo kancane jeming getak ngeleh ora. Engko kadang dunggahke mumpung cerak aku omongo rasa sungkan-sungkan. Awake dhewe iki cilik kanca tangga awor. Ngono kuwi wis apik ning le wah ora nyeneng. Sekarang sing ditari ngeleh ora ngono ya sakjane ngeleh ning wis ben aku tak Ramadan. Aluwung mati ngeleh mbangane madan ngono kuwi. Ora sombonge ra ilok-ilok wis. Mengomongke wuh saiki sing jenenge kokap iki ana kebun teh apik banget kono iki. Ngomong ngono kuwi sing sugih, sing sombong, sing senengane mamerke kahanan iki le jawab ya nyelekit kae sih. Ya karang kelasmu ngaji kokap kok ya. Kelasmu kokap. Nek kebun teh sing apik iki Bandung kono. Ora kok kokap. Ning ya kaya kowe iki ketoke ra kuat menyang nang Bandung ngono kuwi wis. Walah ya Allah. Wis menyaki omongan iki biasa. Kancane nggo rokok tenor. Oleh tawa ya wangun mbok yo ganti sing marai ra mengguk nyoh ngono kuwi wis. Walah. Piye-piye kok ming nobatke wong seneng pamer, wong seneng duwe utawa ngumukke apa sing dadi deduwene niku tobat.
Gua montor apik wae, mbuh montor apa ae. Apik ae, awal kancane, waduh, montore kok ngono kuwi. Penak ora ku, nek nggon penak ning kowe aja njajal, ora kuat tuku. Lho wae. Mula paling penak iki nek urip srawung karo kanca-kanca ngaji iki kok paling penak. Ora ana kok sing nyuwara ngono kuwi iki ora ana kok. Lah iya. Arep nyuwara ngono wong sing go nyuwara kuwi ora ana kok. Wong sandine omong jane aku esuk iki kintir-kintir ket bengi Ramadan. Aku ket wingi esuk Ramadan ngono. Dia kan sing ngono kuwi kok. Mula Gusti Allah ning ngendika jane iki lamala liman utawa wamalun liman lamala biha. Dunya iki dudu panggonan bondo utawa dudu panggonane wong sing ning donya ra ndek bondo. Makane ya rasah begitu ngegungke bondo wong jenengan dinggonke ning donya iki ora duwe bondo kok pipite duwe iki rak titipane Allah ta niku iki. Gek nek titipane Allah ki jenengan ya ora iso tenan arep ngukuwi ngrungkepi. Engko mbok secara dadak, secara dipeksa dijaluk karo Gusti Allah ya wis ra iso apa-apa. Nek Gusti Allah sing njaluk jan ra iso apa-apa tenan sih. Mumpung dititipi niku wau dinggo mulyake diri, lomo asik urip ki nek lomo asik tenan. Ya engko luwes nek ning omah lomo karo keluarga, ora keluargane seneng. Bojo anak niku ditopi. Ditopi ki ora diterapi topi kae ora. Ora sampean ki TPA apa wong tuwa? Benerake dadak nambahi sing ngene iki kok. Entek-entekke wektu tak pikir. Cetha dek mben nika anak wedok menyang sekolah. Bi mampir Madura bi. Maksude iki mampir toko Madura, ora Madura kono. Engko bali ning TPA meneh engko. Mampir toko Madura. Lah arep golek apa ya? Arep golek aqua karo sosis. Mangkat sekolah wong wetenge lha muni rung geganjel kok ndak ngintir-intir. Ngenteni anu kuwi apa pangan sekolahan kuwi. MBG ngenteni MBG niku. Mampir Madura. Sumber kae, sumber mbatian ae. Dadi Bangjo Bangkulan sing rirut kae ngulon titik iki dondangan ana Madura. Kan anak kula le sekolah ning Kilen Balai Desa Gilang Harjo. Pal Bapang Idul ngulon kelas 6 sakniki. Dadi mbak esuk ngetegi ngeterke dono. Wah wis pokoke saiki kula iki mbut gawene ya ming ternak kuwi. Mbut gawe. Maksude ternak ki ngeterke anak. Kok ana sing takon ternak napa? Ternak gurem kok. Iki ternak ki ngeterke anak. Gua terus esuk tuku sosis, tuku aqua, tuku snack iki entek 21.000. Semangka leng pawon mulih nika bareng ngasar kula gletak nang lincak pawon kae digogah bibi njaluk ditebu anu bi wetengku ngeleh. Lah arep tuku apa? Tuku seblak. Mbok kene tak seblaki wae kowe ae. Lah pira je seblake? 17.000 bi. 17.000. Nggih.
Ning kula ora dipikiran piye-piye wong cetha jawabane cetha esuk mau nggo sarapan tuku sosis aqua dan lain sebagainya apik ora elek iki bareng asar arep tuku seblak nggo mangan apik ora elek ya tak kei ya. Halo mo. Wah kula duwe ilmu hadis kok mrakteke hadise Kanjeng Nabi kok ya kula ki lomo. Jajal njaluk ibu-ibu ki rak bengok, wong kok men duit wae. Lah wong dikai lahan nggo golek swarga ngaden kok mah mangap-mangap medeni wong. Lo bocah kok borose ra elok ming duit wae mbok gatekke tembunge iki nggo ngopo wong cetha nggo apik to. Nggo tuku seblak dadi pangan dipangan, nggo tuku aqua sosis dan lain sebagainya dadi pangan. Lah nek kadang kala sok njaluk kae tak nggone tuku paket, tak nggone tuku pulsa data ngono ora mesti tak kei. Bab iki kok fungsine durung mesti apik. Dadi delok ngono ki lho Pak, lomo. Kok nek garwane jenengan ngomong anu Pak tulung tambahno tak nggone mbunderke 5 gram rasah dikei. Lah kok mengarep nggo mbunderke 5 gram. Wong iki nek tak singgahke dhuwit engko ya ming entek. Ning nek tak centelke emas ra aman. Oh dasare karo emas senenge ra ilok-ilok kok. Nek nek sing wedok modele ngono kuwi. Ya ora kabeh kok ya. Ora kabeh. Iki ya ming sebagian kae. Nek sing rondo-rondo cetha ora. Anembung sapa? Nek sing rondo cetha ora. Pak tambahana titik nggo benerke 5 gram ora mungkin kok ya nek sing rondo-rondo kuwi. Arep nembung sapa wong montore centeli pelem wis sprene ya gemang wae ora. Iki ming tok-toke ora tenan. Dadi wong urip tenan ora sah seneng sok pamer ning lomo mau. Lomo sing wedok kok sambat. Anu aku kok ngeleh ning kok pengen mie godhog. Tukokno mie godhog, Pak. Tukokke. Mie godhog ki regane pira? 17.000 wis mie godhog sing istimewa. Mie godhog istimewa 17.000 lomo. Marai keluarga yo ayem sing wedok saya seneng karo nukokke mie godhog kowe kok owel. Mah donekke ora Bu kowe saya tuwa kok saya kikrik to lho muni ngono kuwi. Mbok ora usah donekke ngono ki tukokke. Omongane swarga ngaden sing nomor 3. Sing nomor 3 likuli munafikin kedue saben-saben wong munafik. Ingsun swarga ngaden iki haram kanggo saben-saben wong munafik. Wong munafik niku ora bakal iso mlebu swarga ngaden. Jenengan paham secara hadis garis besare munafik niku nek dipercaya khianat. Nek janji mlenjani ngono kae lho. Iki wong munafik niku nek dipercaya khianat, nek janji mlenjani. Gambarane wah banget niku. Nek pejabat-pejabat nika gambarane sebagian walaupun ya ora kabeh dipercaya karo rakyat, nyatane ya kemendel khianat. Duwite rakyat ming do ditilep, kamangka dipercaya kon makili rakyat, nasaruke duit negara, nggo mulyake rakyat. Ning nyatane do dimplok sebagiane. Piye nek ngono kae ya saiki seneng saiki sugih ning wong kereken dadi munafik. Dadi sok ora bakal iso swarga. Gek rung janji, gek rung dadi le janji kaya apa kae. Le janji-janji wangun.
Dangkik munduk neng Dasawisma. Ibu-ibu ngenalke kula jenenge Gus Burhan. Iki kok nggo contoh. Lah apa ya nyebut jenenge Dewan? Rawani aku kok. Nyuwun pangestu ibu-ibu kula ajeng nyawung nyalon di PRD lewat partai ABC. ABC ini batu. Batu ABC. Sekarang nggih pripun meneh wong diamanati kalih keluarga, kalih tangga, kalih dulur. Nyuwun pangestune men kula menika dadi hamba Allah sing iso apik, iso amanat, kalih nyuwun dukungane. Kula mboten iso ngekeki apa-apa, pokoke nggo ngrasa tresna benjang nek dadi ibu-ibu ajeng kula gaweke seragam. Wangun kae mbasan dadi seragame seprene ya ora ana kok. Nggih to, Bu. Kamangka ming rega seragam kowe ra netes. Gek Dasawisma iki ketahe nek sak RT mingkur wong 25 tekane 70. Kelas dewan kok nukokke seragam 70 wong kowe ora sida. Andekne janjine wah muluk-muluk nek omong halus lembut kae. Mula wong munafik nek janji mesti ngingkari. Untung jenengan kita dadi apa-apa. Untung tenan. Ning yo nyatane ora dadi apa-apa kae wong munafik kok jenengan iki. Nang janji karo sing wedok ya seprene rong sida kok. Lah muni sing lanang ki omong, tenangno pikirmu Bu, sesuk nek panene apik pokoke montore ganti. Lho dikai panen apik seprene ya ora ganti ngono kok. Ngantek plate kowe ilang sekrupe sitok. Hei karo bojo wadon kuwi ya ngingkari janji. Sesuk pokoke nek kira-kira iki payu awake dhewe plesir, Bu. Wangun gae janjine ming plesir. Nek sing kidul-kidul ngono iki, lah plesir nang ndi, Pak? Ayo nang Sorori ngono gek renang. Sorori iki Pelemadu. Pelemadu kae kak nggih kali kidul masjid kae nggo plesir kae. Ana kolam renange, mang renang ten riko ora kaya kodhok kerok eluk wae. Wong nggo tas cilik-cilik. Niki tandha munafik. Saka cilik ngantek perkara gedhe nek dipercaya khianat, nek janji ora netepi, nek janji mengkokean ngingkari. Iki swarga ngaden emoh karo wong kaya keten niku. Ora oleh manggon ing swarga ngaden. Mula telung perkara niku diati-ati. Iki telung perkara niki aja cetil, karena wong cetil ki ra iso manggon ing swarga ngaden. Aja pamer rumuk sombong. Sing nomor 3, aja nglebokke diri dadi wong sing munafik. Niki engko ndak blandang. Mumpung terang kok yo. Bondo titipane Allah, dunya ndeke Allah, aja pisan-pisan ngaku ndeke awake dhewe ning gunakno nggo golek kamulyan akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sayyidil awalina wal akhirin khatamin nabiyina wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Dzal Jalali wal Ikram. Paringono kita sedaya kanugrahan sehat waras lahir batinipun, tebih saking penyakit ingkang angel tambanipun, manfaat faedah dunya akhiratipun.
paringana pitulungan saged istiqomah anggen kita sami ngaji lan ngibadah, paringana samudaya ingkang manfaat faedah, rezeki gangsar lancar barokah manfaat. Mugi panjenengan ugi nyekapi hajat-hajat kita ya Allah, gampilaken sedaya perkawis lan urusan-urusan kita ya Allah, nyehataken awak kita ya Allah, madangaken ati kita ya Allah, nyelametaken kita saking fitnah dunya fitnah akhirat, balak dunya balak akhirat, musibah dunya musibah akhirat, kaparingana ayem tentrem bejo slamet saking dunya niki dugi akhirat kita. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Mekaten muga-muga awet purwa ngantos wusananing acara dados celengan ngamal soleh kita sedaya. Lepatipun paringi pangapunten alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.